jam songo. Karo putri papat ing ngarep iki goleki. Ira iki terus kuwi karo mburine. Oh putri wong akeh, putri 6 ya. Baris loro ngarep dhewe iki. Nah, baris Ira karo mburine siapa? Wing ngopeng furu duludu. Harus bapalno niki. Sampai asatisu. Pergi terus, murim-murim ini terus. Wis ya. Wae delokno nomor 4 iki penting, demek kubule anak Adam. Au halqati duburi utawa apa? Apa mau lingkarane dubure anak Adam. Bibat nil kafi kelawan gowo kelawan jerone telapak tangan wa butu nil asof ilan piro-piro piro-piro jerone piro-piro driji. Saiki pertanyaan. Pertanyaan ya, sapoke yuji awakmu demek silite wedhus kurban sesuk batal ora sih? Ana sewundu nyembelih rada dadi Mbah Mudin lah nyembelih sapi. Wah, silite kok plendus-plendusan ngoten kok apik men kok sirami terus kok cawiki batal ora udumu. Batal. Batal ora man. Wedhus. Taine jeneng apa? Oh, wedhus kok teli tongka. Apa? Serindil. Masuk serindil misalnya jeneng wong kok. Lah nek ngomong jenis Sri kan undangane serindil. Mendil. Itu kok sirami terus kok nganu batal ora kan? Bar batal ora bar silin sapi kok demeki. Batal ora Gunawan. Batal. Batal. Yang dua batal, yang dua tidak. Eh mrene neh batal mboten. Batal. Iris iki batal ra iki? Batal ra iki nang hari. Ya batal mboten, Mam. Aten demek silite kewan iki meh jenis kewan apa wae mboten batalno wudu. Lah nek kae ana kethek kan duwe didit ya, kethek to kok slentiki batal ora. Nah, kan kamu dubur, saiki kubule teban. Kethek duwe didit di mana to? Lah nek pun bilatang niku to oh, kayak kacang kok selentii. Kayak kacang karo mbok selentii. Batal mboten? Batal rafer. Lah nak kena pipis sih. Batal mboten? Batal ra sih. Oh, batal skondi nggih mboten. Mboten batal. Asiki mbak iki, mbak. Mbak iki adik lanang. Ini anak adik lanang. Di adik lanang. Nanti adik lanang kemudian sama yang mawi'i adi'i. Batal wadhan. Batal wadhan. Batal. Batal raman. Wakmu jadi wedok. Terus kok cawi'i man. Batal ora. Jawabannya ora. Ora batal ketika nggowo njobone epek. Pak jawabannya harus diperinci, batal kalau dengan dalamnya telapak. Kalau pakai luarnya telapak mboten batal. Saiki Lukman karo Akbar. Akbar bal-balan loro. Kenobal. Ya, kentongane kenobal, duwel kudu disalepi. Terus nyalepi Lukman, batal Raman. Mengenai Akbar, nampak salbi batal ora, batal ketika gowot jeru, epe apa demi ini batal loden, ora jajal lombu ya, nah kemudian gowot jeru ini dirijin, ingatkan gowot jeru dirijin ingatkan dong maksudnya, kan kono gowot jeru dirijin nih, sama tangan ini ya cepat gini ya. Tangannya gini. Jadi sesuatu yang kelihatan
niki ya kan sing batalno wudu siji sing batalno siji nggawa niki. Enggak apa-apa. Telapak tangan. Terus sing mriki nggawa jeruni wa butu nil asobek nggon jeruni driji niku tangane praktekne gini. Taman tangane kok tutup. Nah, terus niki sing keli sing boten kelihatan sing ketok niki boten batal. Jadi kan ini termasuk jari ini kan pepe jero. Nah, terus jari ini kan ini jari tutup templekno gini. Berarti niki sing sing ketok niki termasuk anggota luar. Jadi misal nek sampean ganti adike gek bar pipis, mbok suntik nggo pucuk niki mboten napa-napa. Didite kok. Niki ta nggo pucuk niki karena niki termasuk nadi kenekno melu anggota luar soalnya ketinggal. Itu paham ya? Ah paham. Kaya ya niku praktike ngoten kudu praktek sampean, kudu praktek iku sapa Gunawan takonnya kang wis wawi urung tak wawi i ngono ku dejalo. Niki praktekne gitu, praktekne ning adik-adik biasane aku ning anake kula ning sapa marwah iku praktek. Ketika ajeng wis ajeng salat, ajeng salat kok wah wawi i ngoten pas itu wawi i. Sing penting kira-kira ora batalke wudu carane piye gitu. Nek demek kubule dhewe, saiki kubule wong liya mau. Nek kubule dhewe piye? Meji kubule dhewe. Batal ora sik kubulmu? Eh? Nek kubule kewan kok mboten? Jawabannya gini, kalau mirang-mirang nek alasannya gini karena kubule hewan itu tidak wajib ditutupi. Kubule hewan ora wajib ditutupi. Makanya orang batalno wudu. Nek kubule menungso wajib ditutupi. Dan kewan ono sing wajib tutupi. Ternyata enggak ada. Paham ya? Iki dua palo tenan iki. Nanti misal pas entah bapak kula tau mirang bapak niku nerangke ning ibu-ibu. Bu, misal sampean di wedhus terus silite kok demeki batal mboten nggih batal wong ngilani. Jawabane nggih ngilani. Nggih mboten ngilani nene hukum mboten batal. Paham nggih? Dan nak gue jempol niki, ngeten niki pokoknya ngeten sampean tangan diplek niki sing ketok niki anggota jaba, sing boten ketok anggota jero. Nak anggota jero positif batal jelas. Jadi nak misal pas gatel pengen delok kemaluan, pas pengen gatel pengen digaruk ngeten ya pakai niki ujung-ujung niki gak apa-apa aman. Misal wis mehanu, wis wudu ngeten pegang mau gak apa-apa. Aman ini kok. Paling aman hingga iki aman, nggowo. Ini kan telapak luar, ini telapak dalam. Padha wae ning kaki. Nah terus saya iki pertanyaan anak mau iya di ego kaki batal ora? Eh, batal boten? Batal ora, Mbak? Sampeyan adike lanang, wadik wedok berek wae iki pakai kaki batal boten? Eh, batal ora? Lanang iki batal boten? Betul ora sih? Lah sen nek mau ibu june nggo kaki uji betul ora? Tendiang sisan ya sih. Betul ora? Eh, betul betul sih. Yo. Betul. Lah sing batal niku nggo bunjur epek-epek kali. Jadi epek-epek niki sing batal karo jerone driji. Iku nek demek kubul kali. Dubur nak kulite kancamu bar kok demek gue pake gue telapak tangan betul lo gue kiri pak betul lah anak kancamu wedok kuliah kok demek gue iki eh demek sih yo jajal lo betul lo rak gue iki betul lah bar anak kancamu sampean biasa kancamu kuliah kok demek gue iki lo eh demek sih jajal betul gak lo betul lo rak gue iki eh kancamu kuliah lo gede-gede betul lo rak ah kurang ngopi ya betul rak. Ini sama jenis eh? Kang Hanif batal betul? Gue ini duit kocamu kuliah gue ini eh? Ya batal, sehingga batal itu mur dubur kali kubur, nah kulit itu ya batal ya dosa, wis batal terus dosa gue ini lah kok gak apa-apa ngono ya kira kan tidak terkecoh sehingga batal nih kubul kali dubur
perempuan sing gak batal siji rambut, kuku sama gigi. Niku mboten batalno wudu. Bojone sampean misal sampean pokan jamu ngono. Apa karo-karo istri ini ketemek rambut itu gak apa-apa, gak batalno wudu. Ini perempuan itu gigi, kuku kali rambut. Nis terus ya. Faslun utawi iki iku fasal suci, mudallah wa alam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ya rabbana nasta'in bika nasta'in nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim wal maghdubi 'alaihim wal dhalin amin ya rabb.